Mudah-mudahan ini dirungokne Pak Jokowi di kampungku, dana desa buat beli mobil, sepeda, rumah Pak Lurah dhewe. Lah ya kuwi. Kuwi sawangen Pak Jokowi, Bu Sri Mulyani, Menteri Keuangan ya Pak Bas, menteri apa apa meneh iki. Sawangen ya, sawangen iki delok iki. Enak sing komen Mbak sapa iki, Mbak? Mbak Nurfah, Mbak Nur pokoknya Mbak Nur. Aduh bokongku gatel. Sampean ya Mbak, apa ki lek ngarani ngomong serusah diwedi ya. Delokan iki Bu, Pak iki delokan iki fakta iki ya. Pokoke ning Indonesia jenenge lurah ora enek sing miskin, ora enek sing melarat. Ning Indonesia sing jenenge lurah ki mesti omahe megrong-megrong, sawahe amba, usahane akeh, mobil akeh, anake mulya, keluargane enak. Ya, keluargane lurah entuk bantuan-bantuan sak tetek bengeke. Wes to, pokoke keluargane lurah ki makmur. Lah ya gilirane guru, ya guru. Enek sing jenenge BBM mundak, guru gajine ra mundak. Tahun-tahunan dadi honorer ya urung diangkat dadi PNS. Ning pelosok-pelosok gajine kur 300-400 ewu. Ya Allah duit semunu kuwi lho, apa ya cukup digemangan bendino. Urung aku kadang jajak roh guru-guru jajak no murid-murite. Lah ya ngono kae. Heh. Guru tangi isu uput-uput bengi turune bengi-bengi ndelok-ndelok soal-soale PR nganune anune murid-murite. Guru sing tenan-tenanan ora diperhatekne. Ya urung ki guru demo ya urung-urung sawibuk mau met ngurusi murid-murite bendino ya. Gaji ora mundak, lagi dirane sapa ki jenenge? Lurah. Ayo. Pak Lurah njaluk tanda tangan, didok 50.000. Pak Lurah njaluk tanda tangan, didoknya 100.000. Pak Lurah aku arep adol tanah terus turung urus nang anu ya, apa iki jenenge pembayarane? Ki engko pajake 5%. 200 juta berarti engko aku oleh 5 juta. Mbok pajake mung ditenan dilebokne ning gene pendapatan negara apa ora ya ora roh. Ya toh, poin nak wis toh dadi lurah cangkem mangat kayak parkirane pasar Waru Jaya nggih mbiyen gratis. Kae saiki dadi nek Pemda apa Pemkop apa Pem pencok ya ora paham. 2000, Mas yo 2000 lho ya, urung karuan lho. Apa ki lek ngarani duit-duit 2000 arep parkire ra iso. Ya kan? Mbiyen gratis lho ning pasar Waru Jaya nggih mbiyen gratis saiki dikon bayar ya. Aku yo wahid mulai ke luar negeri tahun piro kae. Batinku lho, lah kok malah bayar? Saiki nek nganu ki nek Pemkot apa Pemda apa Pempek ya ora paham aku. Ayo. Fungsine lurah ki minus ya. Gatel-gateli ngentek-ngenteki anggaran negara ae. Aku ki mung kayu men to. Sepes ngono ae pokoke. Jaluk tulung bisikin Pak Jokowi Mbak pupuke angel repul. Pertanian nok kampung amburadul Bojonegoro nyimak ya wis iki Mas teko Bojonegoro jenenge Mas Nanang ya. Pak Jokowi iki enek sing kumpul meneh perkara pupuk. Aku ki ora paham lho perkara pupuk. Ki piye tujuane pupuk ki? Pupuk ki tugase menteri sapa? Menterine sapa Pak Jokowi sepegawene ngurusi pupuk? Menteri pertanian sapa jenenge ora kenal aku menteri pertanian. Ngerti ku mek menteri keuangan karo menteri luar negeri, mergo kan aku ning luar negeri penghasil uang, jadi ini aku roh. Nek menteri pertanian ki sapa, he? Nyapa kok pupuk langka, yo. Tapi teman-teman masih ya pupuk langka, yo alhamdulillah bendungannya Pak Jokowi kan wis dadi, yo sing sabar, sik sitok-sitok antri. Probleme akeh dawa memanjang dan waktunya hampir habis, kurang kan setahun dadi kurang waktune yo kan wayahe 3 periode ben waktune iki apa cukup. Ya wis ngono wae. Ki pokoke pupuk larang Bojonegoro ya kenggone Mas Nanang, Pak Jokowi menterimu, menteri pertanian. Iki sapa to jenenge menteri pertanian aku yo ora kenal iki wong sing di ora tau muncul ning TV, aku ora tau disiar-siarno ngono eh. Arep googling ya semeo waktu ya ora enek waktu aku ki. Ya wis ngono wae, selamat berjuang Mas Nanang ya. Nek ora kenek apa nggak urung ana informasi tentang popok, engko tak googling dhisik ya Mas Nanang ya, sabar ya.